apapun yang terjadi nikmati, mumpung masih bisa menikmati. Ayo gendang nikmat-nikmatan. Masa digandrung panggangnya keli rokok terus. Yang disekel ya aja rokok eh. Lah apa? Ya tangane no. Oh iya. Cinta tidak memandang wajah dan rak. Kok wajah Mas Yusuf bagusnya kaya ngene to delono ya. Iki mau aku untuk titipan Kopa Anafi okay. Ngersake gandrung. Oh nggih. Gandrung iki gandrungan okay, maksudnya. Yeah. Gandrungan iki niken kon gandrung. Kale? Kowe. Loh. Heh. Eh. Kowe kudune jawabmu aku mau bengi ngimpi apa? Ngono. Oh, okay. Baleni. Niken bengi iki gandrung. Kale? Kowe. Duh, aku mambengi mimpi apa? Kowe mesti kurang banter, aku mau bengi ngimpi apa? Oh iya, baleni. Baleni. Gandrung karo kowe. Duh, aku mau bengi ngimpi apa? Mesti. Oh. Aku mambengi ratu runa. Ah, ora, iki tenan iki pundutane Pak Nabi lho. Nggih. Gandrung. Pantese yen kowe gandrung karo Yusuf. Iya tul. Kersane. Aku nek gelem lakonane lho sing rada girap-girap ngene to. Ora girap-girap. Sapa? Kok karo kowe ora gelem wingi kepethuk wedoan sikile ki wong kabeh wis dipangan kok. Gila. Lah ayu kok. Oh ayu ya? Oh iya. Wis ta. Gandrung ki piye lho Makde maksude? Roman gandrung ki supaya sing lanang ternyuh lan tresno karo kowe, nyedaki pendekatan. Iki ning kene ya nek bantale babuk ya. Apa? Mas. Hah? Kowe yen bar wayangan nggo nandu dalange. Dalange lak lempoh. Wis tak bewek, tak iwangi kowe, tak iwangi. Pokoke ayo digandrung. Gandrunge piye? Ya nganggo tembang kena. Oh, bawa. Bawa ra melu Yusuf kok bawa. Maksudnya kan bawa tembang apa ngono lho, Mas. Oh, ijoan. Terserah kowe sono. Oh, sembarang. Sing iso ditibake kadung tresno ngono wae ya. Ya, iki. Ki nanti mawon bawa ki nanti. Ayo coba, Bang. Tunggu. Belok. Tak tunggu ki belok, yen wis budal sik lagi selendro. Mas, dalem dhek. Ampun nganu lho, ampun grogi, ampun enten rasa-rasa sing rasa ngono lho Mas ya. Rasa strawberry apa rasa coklat apa? Pokoke intine iki profesional saja gitu lho. Oh iya. Bengi iki nyambut gawe. Bengi iki Yusuf ketok putih. Pucet. Ya ora. Wis to, ayo. Ayo. Masa ya bendina kan nyawang debok wae ya to. Nah, cepai saling. Nah, ngono. Nih ya ora kaya ning warung kopi ngono to. Sing romantis ayo. Ayo, Ken. Tunggu masa digandrung panggangnya keli rokok terus yang disekel ya aja rokok eh. Lah apa? Ya tangane no ya. Nah ini no geng karo meneh kemlintine di roman wong ayu udah tutut rokok jatah lho. Ayo dhewe lek. Lah lu disambut to ayo. Ayo. Rokok esamen apa to Mas? Jarum blek. Ben nek ketemu nganu ya tak buketi kuwi ya. Oh iya. Nek ulang tahun aku ulang tahun. Ulang tahunnya kapan ya? Tanggal 7. Tanggal 7 apa? Juli. Juli? Aku Juni deh. Dek Juli aku Juni. Kuwi nyedaki. Nggih. Nyedaki Juli iki cedak. Heeh, berarti jodoh ya. Jodoh. Juli iki sok yen rabi kudune wulane Desember. Lho kok iso? Lho, nyeleng isik no le.
Iya iya. Nggih nggih. Ku modalmu apa kok ora nyel. Pak Nafi mangke Yusuf mboten sak disangoni pun untuk bayaran jejer niki pun senenge mboten umum, Pak. Aku wis nampa kok. Oh, wis nampa kok, wis lunas kok. Oh, mboten sida, Pak. Ya. Ayo, Dok. Seliramu wes kok memorimu kebak aja media wae. Rawuh. Iki sawangane iki kaya film kuno, roman kok lunggu. Roman ki ngadeg. Ya ora lah. Sing iki lho, delokan to. Sing kiwon nyekel bokong, sing tengen nyekel ciduk. Eh kok ngising. Ayo. Ilane yo. Anu, ten kiwon nyekel bokong, tengen nyekel tangan kok ciduk. Pakde. Apa? Lek kiwon nyekel bokong sing seton nyekel ciduk berarti ngising. Heh. Bener bener. Ngengek iki. Kok bahas ngono kuwi gilani. Lah kowe ora gelem ngadeg. Sop. Nggih. Padhek. Bengi aku bengi iki iso mlaku to dalan kok. Ya lho. Lho kok ya aku ora digendhek ya, ya Allah. Ndak mau aku. Roman ki ora tau nyekel mic kabel iki. Oke, nggih. Pripun Pak Dalang? Buno budalang. Oke, pripun budalang? Iki Pak Dalang budalang ngene ya pomone ya, ya Allah. Soale lek pomone dhewe wis rabi ya Mas Yusuf ya. Sampeyan dalang terus mari ngono sampeyan tak tunggoni nganti esuk ndahne ya ya Mas. Heeh. Ayo, aku penyote kok. Lah. Pripun piye piye? Piye? Ya ditampani no ditampani. Oh iya. Ya kualek ta. Oh iya. Dia sing garwane wong kathah. Eh. Masamu bojomu arisan kowe. Heeh. Garwane ingsun. Dia jeng garwane ingsun. Ya. Ki nek ra dikon ya ora ngene iki. Kok sih aku tak gawe parfum dhisik ya. Aku men disayang karo Mas Yusuf tau menawa aku kok dicium. Ya ora ning kene. Ora ning buting kok ya, Mas. Wis. Pakde jajal to pakde ambunen to? Oh. Wis wangi ya. Korgo itu ambune tok. Jajan. Yo. Sok kapan kowe iso ngono sok kapan meneh? Ana kesempatan cia. Oke. Oh ngono ya. Eh kuale sing ana ning arep. Heh. Sing anak sing digandeng kok mburi. Waduh. Wah. Wah. Jajan dicontoni dhisik, dicontoni dhisik. Contoni contoni. Ngene, tak shooting ngene. Ngene iki lho, wong gandeng karo wong wedok iki kiwa, posisine wong wedok kiwa. Lho, jal mlaku tak ruwi. Kowe Mbak Nike. Nggih, Mas Yusuf. Tumbasan pinten iki, Pak. Yusuf TLK telek ada kecelengan ya aku coba dirui ya gim laku ngono rek si taruh siapa ki aku ngono balen Yusuf Pak Sigare karo sapa le niki kali bojo kula bojo kula entek pirang omah Kontek pirang omah to? Wong kaya ngene cuk kene iki ra tambel akeh ora mungkin. Sederhana iki. Oh, wong wedok sederhana iki kaya aku. Oh iya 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 iya. Cinta tidak memandang wajah dan ra. Kok wajah Mas Yusuf bagusnya kaya ngene to delon to ya. Kandhane kok. Kuwi engko sesasi ora raup nganti besisi. Kok dilapi to Mas? Enggak kemoto-moto. Alah kemati, pehono yo niken we. Tisu biasane anduk cilik lho.
Orang aku ratau nggak wanduk cilik kok. Pining kono enek tisu ning kene wae tak lapi. Oh iya. Ora ngono kuwi. Yo ngono kuwi cahyo karo wong lenang kudu sing bekti. Ya kono tutuke ya, Lek. Simbah bubuk. Oh kono linggih berarti adewe ya linggih ya Mas ya. Ya kono linggih. Lah sing ditonton sapa? Lah sampean linggih kok sing ketane. Pripun pripun? Uang kuwi kudu bisa menikmati hidup. Nggih. Apapun yang terjadi nikmati mumpung masih bisa menikmati. Ayo gendang nikmat-nikmatan. Aku nderek. Aja mesu-mesu. Ayo karo bapa. Nek arep nderek kae bagian dokumentasi wae. Ayo. Sampai bidang. Ini jane keliru kok, Mbah. Apa? Aku karo kono dhuwur kono lha aku arep nyawang apa aku? Lho, yen dhuwur sing wedok roman kadal. Lungguh. Oh iya. Ah. Awes bener mau kok ya. Lah ya ora ketok ndek dhuure. Iki sing diarani roman kadal. Ora tau ngadeg mergo dhuwur sing wedok. Ayo Ken, gandrungan supaya dheweke ternyuh. Pangku. Pangku, pangku purel. Ha sing bener kok ya. Ki usel-uselan ngene kok. Lho, jareng kuwi lho simbah kuwi. Kuwi tresno. Oh, tresno. Ngono. Ayo kek gowo pegol karo minyak. Heh? Gowo duit pegol karo minyak. Padake opo? Roman kerokan. Video non Mas Sulis, kayak kaki. Masa yang ngono nek? Lah kepiye? Sing rada romantis ngono loh Mas. Apa iki kurang romantis? Kurang dirangkul ngono apa piye lah. Pengen Mbah. Ora, aku kok golek sing dalan wae. Ora enak sing gelem jenengan. Apa do muni tak dundung pedot ngono lho. Upama sliramu sekar semangka. Melati kok semangka. Oh, ora tau nonton Sony kowe. Sony pedot. Kon sing romantis lho Rono yo. Ya. Eh, gak gua ngudut. Jare kon sing romantis ngene iki romantis. Eh, marake wong tua kepengin. Ya yo ora apa-apa wae jane tak pikir. Mbok dhewe wis ora iso dinggo. Slirama. Pripun, Mbak? Oh, pacare ayu kok panganane semangka suguhan. Beli. Mbah, wis kaya kakang apa Mbak Yuadi to? Eh? Iki Mbak Yu latihan bowo. Aku nunggu ae karo mangan. Lho kowe iki dalam apa security? Kok nunggoni Mbak Yuli latihan? Ayo, Roman no latihan. Kang pilih
Iki romane iki ning ngisor patunge Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kok lanang iki? Lho wonone iki kok pemane sing wedok entek kok. Nikahkan kamu hey! Dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Ora iki dunia panggung, dunia acting. Anu mboten njlanteng ngriku lenggah. Apa iya? Eh mikae wae. Iso nalekke ra tak talekke. Aku ya lagi tuman Pak Den Dalang lho weh. Jong, ya iso ngeprak bareng. Lek ngeprak lho, iso sak. Aku rumangsamu, aku iki turunane Dalang, Le. Sik, sikile piye iki? Sikile dibondo. Angger ora kulino keplek ya angel ya sila iki ya. Angel men to, Sob? Mbok apake to? Ditekek wae gendang kelis. Sop aku sesuk job iki. Lunging kadung mambat wit. Tukangi lampu diut diamput. Pak Dalang ampun duka Pak Dalang. Arep ngundhake rego sithik lho kok ora entuk lho. Monggo Pak Dalang. Ora Dalang ra paten. Wah, iki copote piye sop? Wis ana ngono sik aku tane kene. Ngono sik wae kok ngrepotne. Tak ngrasake dadi dagelan jenengan ngrasake dadi dalang. Ngono bae. Ayo terusno diajeng. Oh ya ora ono amplop-amplop ten. Orang tak sibuk kok ya. Ya sore. Ya sing alus kok Kang Mas ya. Ya menggo dhewe sik mandek ka. Niki. Kuwi sapa ya ijune? Kuwi Kenasi Citraksa ngono kok. Pripun Pak Dalang? Kowe karo sapa le? Kula kali dik niken. Alah kok ya karo wong edan. Sengkunine nguyuh. Bekas kusir dokar kok le. Sampun Pak Dalang. Heh, sampun. Sampun sak menika bawane. Adus. Lho kok adus? Ha wis rampung gaweane ya adus kok. Bawane kok gaweane. Copot meke. Tenan ngono sik. Asine Mas Yusuf iki mah menjauh dariku. Kandhani kok. Nek sampean wis tuwek wis apal to karo aku ya wis. Ning kono bae. Wis. Semengi utuh ning kono bae ya. Sop. Anon, turai sithik ya. Oke. Sotah ngono lho Mas, sotah. Eh? Sotah. Apa? Turai sithik ya sotah. Mbak Sotah. Ora ono. Ayo. Aku utuh ta? Utuh. Iya. Apa? Udut raja. Nyah. Hei, utut. Oh,
ana wong kancane lomo ora ento lho. Iki udutku. Oh, mbekmu to? Heeh. Oh, sori, Mek. Hai, Sona. Padak yo. Yo. Selamat mas katon tetene yen bo berangkatan ora iso juk. Dan terangannya tadi dagelan itu ya abot tenan kok Mbak Karen. Oh ngaten. Nggih. Sing ngono mik. He. Sakmenika dadas patung. Oh dadi patung ya wis. Nggih. Di banyu keras kek kok kek. Enjih, wah ya ngenten iki lewis tuwek jan ngungkruk kayak pitik. Pacan nesarwa. Assalamualaikum.
nggih. Matur sembahan Mamas. Nggih, Mbak, apa? Dek niken. Iya. Ya. Kewayon, Nduk. Dalan kewayon ki ya pas nusup iki. Nggih. Lah mengko kula niku jane tiyang ngajar meng nyoba-nyoba lho kok. Delalahe dipun tampi dening para masyarakat mriku nggih. Alhamdulillah, kula syukuri, Mbak. Niki na saestu lho, Pak De. Ngefans sekali kula kalih Mas Yusuf niki. Wah, aku sing ngefans karo jenengan kok. Aku ki ngefans karo Mas Yusuf. Aku jane yang ngefans ning terus dadi ora ngefans. Ndane apa? Ora tau ngejak. Padha. Ya lagi iki tapi sing ngejak ya sing di omah itu. Sing ngejak Pak Hanafi. Pak Hanafi ya. Udah Mas Yusuf dhewe ya. Wah Yusuf ora tau ngejak. Ora tau dhewe sing dijak wong kono kabeh. Ya kamu kok tenan lho. Ngene Mbak nih kan. Nek kon ngejak kok anu WA, calling WA wae. Ngono arep kontak iki wayang ngene kene ayo melu ngene ayo tak omongi ya pripun aku ki yo mantan mafia heeh dadi jurus-jurus ngono ki aku sapale perkara job kok njaluk WA ya WA manajer wis kowe ngejak niken melalui aku oh nggih siap ya lah ngopo kok gak WA-an aku dhewe WA-ne Mas Yusuf dikene WA aku ngono WA aku kan ngebokke WA-mu ngono. Lah WA aku. Lah WA-ne sampean wis bosokno. Kedal warsa wis ta. Wis ganti ya ya, nomere ganti. Kowe iki bar tak gosok minyak zaitun. Wah, aku omong karo bocah-bocah ngene iki. WA DWA. Lah ya WA. WhatsApp kuwi lho WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp ini ya memang WA ini WhatsApp ya jadi ini tembungnya aja WA-mu dilepok ke WA aku loh, Mas Yusuf sih ngomong ngono lah kan aku WA aku dikainin gue Mas Yusuf mas kan nomornya yang diwandawi malah lebok-lebokan apa lah ngelebokin nomornya HP kok loh loh ya sama yang berarti sih salah paham ya tuwek salah paham gak boleh berpikiran kotor itu namanya Victor pikiran kotor kira-kira WA-ne budemu sik iso teleponi dhek aku. Lah apa teko budheku bareng? Lah aku ki wis tua ngerjak omong kaya ngono ki ora genah pikiranku le. Eh, ngene lho. Kita tuh di sini ikut bersyukur karena Pak Hanafi telah membuka tempat kos. Wow. Apa? Soale kowe yen malaria mbok aja nang pojok. Wong jamongan menggeh-menggeh. Lah, ini dibuka untuk kos-kosan yang ketiga. Waduh. Chapter 3. Ketik non chapter 3. Kecek. Pak De radi mri. Rene wae, Pak De. Eh, kowe engko yen nang kono ora dibayar malah bayar lho. Dene. Aku kepethuk niken iki sese kok bali 20 tahun kepungkur. Dhuure padha, dhuure. Nah, dhuure padha ning ya iki ikut bersyukur Pak Hanafi telah membuka tempat kosnya yang ketiga. Alhamdulillah. Karena yang pertama itu di daerah Yana Kleru lho ki. Nggih. Sing kos-kosan pertama kuwi diteke ning daerah kira-kira kuwi. Kuwi Mbok Menowo. Oh, piye to jane ngerti tenan apa ndak? Sing duwe iki Pak Hanafi aja takon aku. Sing genahe teng pundi? Wonten pundi, Pak? Mantasi. Bekasi. Lah ya Bekasi iki mantan. Wah. Mantasi, terus yang kedua iki ning BSB. BSB iki ya Semarang uga yang ketiga sini. Oh nggih. Alhamdulillah. Jenenge Jelita. Kose. Jenenge Jelita kuwi tegese ana. Napa? Je iki jelas ini tempat untuk kos-kosan. Nggih. Li. Aku suka Li. Li ku wong ya. Maksudnya terjemahane sampean Li, lek mau ya apik ngono lho. Kopengi budhemu tak takonan. Seneng ora ya. Li, lihatlah betapa bersih dan rapinya tempat itu. Nah, nelok tapi tampak nyaman dan aman untuk tempat kos. Tepuk tangannya. Itu cerita. Sen meletik tenan. Lah aku kene didi kulino ngonceki ya. Oh, ngonceki jajal Pak Has. Pak Hanafi.
Pak Hanafi. Nuwun pangapunten, Pak. Topadake sabun, Mbak. Hanafi. Hati halal semua harta yang dimilikinya. Nah, nafasnya untuk beribadah. Nggih. Pi. Fi, fi. Oh ya fi. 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 Iki ora gadeng sing muni fi iki wong ayu yo tak lek. Finansialnya sebagian besar untuk sedekah. Luar biasa. Alhamdulillah. Nek iki yo sedekah dono rasa gawe tontonan nyenengke piyayi kene. Betul. Wow. Iki Yusuf. Sop. Ya yu. Ye. Yune kan ngerti sup iki lho. Sup iki sup ayam apa sup apa? Yusuf, yuki Yuswani sih muda. Sup. Suki, ini su mati ni feta. Suki, suki sanggit, suki carito mergoda. Amin, ge, terus. Fi, familiar bucai. Mikem. Nah, saya ini dion saya. Mika, E-M, S-A-L-I-N-D-R-Y. Mikem, Salindri, Ni. Si, Mikem tak unca aneh sih ya. Dion saya ini gini. Ya, jauh, dua-dua, Niken lah ini. Ya, Niken, Niken. Niken. Nengatkan apa? Niki niatin yang dipapan hibur sing mirsani. Oke, Ken. Ken nopo-nopo purun waton dibayar. Wah, ya. Wah, ya tidak semurah itu, Ferguson. Maksudnya dalam apa nih? Ya, udah mau aku. Si. Emang gue cewek apaan? Maksudnya dalam rangka menghibur di atas panggung. Jangan kau kok nyanyi kue jatil ya oke. Apa wae oke suarane apik, pawane becik, rupane ayu. Lah gurune sapa sih? Mbah. Lah. Lah gurumu sapa? Sampeyan kok. Engko darake aku sombong kan. Aja diketok-ketokke. Wong anak kowe bodho kok kowe pinter. Anak kowe malah blas ora iso nembang, ora iso joget. Amarga mboten diturunke kok ya. Pakde, Pakde. Apa? Iki ndongakne kagem Bapak Hanafi. Hanafi. Kalian Ibu Hanafi? Nggih. Nggih. Nggih, didoakan semoga semakin jaya selamanya. Amin. Sing penting sehat selalu. Amin. Panjang umure. Betul. Dipun paringi rezeki kang kathah barokah ora lekan ning malah kebak. Nggih. Mergo harus didongake. Beliau itu termasuk manusia yang tebal imannya. Iya. Makanya aku sering ngonceki apa to tegese tasakuran. Nggih, napa ning? Takwi tandanya orang yang tebal imannya. Jangankan diberi rezeki, diberi penyakit pun tetap bersyukur karena Allah menguji umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Nggih, leres. Makanya dia bersyukur. Pokoke titikane gampang. Wong sing bersyukur pun imane tebal. Ning wong sing imane ora tebal ki titikane gampang. Napa? Yen wong lanang semakin kaya semakin nakal. Ning yen wong wedok semakin nakal semakin kaya. Ya padha wae kuwi. Ya ora padha. Bentene napa? Kok iso? Ya kuwi profesine beda. Wis pikirin dhewe wae ya urung nyandak marai. Nah aku nyandak kok aku. Oh nyandak? Nggih. Oh ya nakal berarti kowe. Dadi kuwi ta sah-sahnya kalau diketahui orang banyak seperti malam hari ini Pak Hanafi syukuran sing mengetahui orang banyak. Kurang abdol kalau tidak dibarengi dengan ini tirakatan. Nggih. Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Ini tetap walaupun bagaimana manusia itu diperkenankan untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Leres. Ngono. Ya. Ngerti ra? Nggih. Ku perkara ngene iki syukuran iki gaweanku. Tak syukuri mlebu gethuk barang ngene iki mau tak syukuri po. Mlebu gethuk apa ta? Gethuk kuwi sumbere lagu. Oh sore-sore padang boleh. Kuwi sumbere lagu campur sari. Kowe campur sari apa? Sing biyen aku apa sing suwe ora tau metu. Nggih. Kuwi lagu apa? Gethuk liyane gethuk apa? Campur sari. Liyane gethuk nganu. Sing suwe ora metu-metu. Apa? Sing suwe ora tau metu ki nganu. Aja dipleroki. Ngono-ngono kuwi ta? Ha, aku kuwi ora lagu campur sari. Oh iya, Deng.
Apa ya? Wes sesuk go PR wae. Nggih. Kok mikir ngenteni mikirmu kok suwimen? Wong jam 12. Santri peko, mangku purel. Apa? Aku ora tau tak apalke. Mangku purel ora tau tak apalke. Mangku mbok demu wae kabotan kok. Mangku wis bakune iki sumbere lagu. Nggih. Nah, mula kudu diwet-wet. Biasane lebih apa kuwi lebih awet lagu-lagu. Nggih. Buktine nganti saiki gethuk ya tetep metu. Nggih. Ngono. Ning genten sing suwe ora metu-metu nggih enten. Wis biasane ora cocok. Pekowe kowe arahmu arek ngono to. Perkara kok ngono wis sanggitku le. Nggih. Ya. Nggih. Ya. Iki piyayi kene iki. Mohon izin Mas Yusuf. Monggo. Iki neng kene iki ngenteni suara niken karo polahe niken. Ah, polahe berat-berat apa jenenge? Kok berat? Lah ya kowe. Moh to. Apa? Ah, ngono wae, Ma. Apa Pakde? Sing suwera tau Banyuwanginan mawon. Oh nggih. Banyuwangi iki kadoan kene iki Banyumane. Sing cedhak wae aja Banyuwangi. Paling ado ya Banyu Biru ngono lah. Apa kuwi nggon apa? Kuwi ya nggon desa, kecamatan. Ah nggon ngono kuwi ngono. Sing lagu kira-kira kuwi polah apa? Ya kuwi Banyuwanginan wae. Kan aku teko Jawa Timur to. Nggih. Iki termasuk Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ya diparing sing kasar wae. Nggih, mangga. Napa tembange? Sing kasar. Mayat mayon. Sing kasar aja halus, Mas. Yen halus ki. Halus ki yo siwir. Plinti. Nani Reno. Telundan, telundan. Eh, kleru ya orang ngono ya. Orang. Kok sampean sing ngamuk sing ngumpul ngono kae lho. Oke. Iya, ya. Ya. Sampean bengi. Toni, kowe lindik sing nah Toni. Sopo pegedarmu jenenge apa? Hayu, Hayu. Ayo. Kok Toni? Toni Suhayu. Oh ya. Kuwi ceking kok ya jenenge. Gondren Ronaldo Wati ya. Mambiat mayan aja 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 dibalik aja dibalik sik Mas. Tak ngematke sik. Lah ngopo ki ngematke iramane? Ngematke sing arep apa sing mburi? Eh, ngarep ra ketok. Aku sak entuke kok. Ora pas. Ngene iki lho anggere aku ora tau mbok jak ngene iki ora tau. Ora tau sepel. Kene lagi ngeden kono wis blok sacek kok. Sing joget aku kok sing nafsu kowe to, Mas. Ora ngono, arep dipaske jenengan obah wae kok. Oh, kudu orang itu obah ya. Oh, sorry Mac. Kudu obah wae ya meleset. Iya. Suarane tak kira ngendangi itu. Sapa kae ora jenenge sapa? Loh. Sukir. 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 Ya. Yo. Sukir ngarepane pecel. Ya. Kendi. Pinter jenengan sukir kae. Wis. Wis, engko tak jak ning KBRI le. Ah. Loh, ngopo? KBRI. Napa niku? Kali Banteng belok kiri. Wong takon dalan. Urung ngerti sesuk kowe tak jak dhewe kok. Okay. Nggih. Ngertiku mung Bandung. Ya. Nyerah.
lagi iki lho. Aku lagi iki lho mekekeh kok. Pak ajrok iki lho. Bedah. Hah, ngene iki lho. Ngene iki mak cereng. Temane angger lek pokoke jegleng aku iki penak. Aku krungu mak klothok opo kan. Rumangsamu nggonku kuwi kaleng ngono iki. Ora mak klothok iki swara panggung iki lho dijloki iso. Aduh. Mangsamu apa aku ning gigi gembol omplong ngono iki. Mak klothok lho. Lato-lato. Pienyu wangi pas wih miring ini nak miring ini gue kok apa-apa enak terus. Ayo durung apa-apa dirasake ya mesti apa-apa enak. Nek sampean ki rada lemes lho garae. Kok iso? Wis tuwek. Mo kuwi mergo sok ora sok ngunjuk jamu tetes herbal bio moringa. Aku yo jane iki arep kepethuk niken ki wis ngombe pil anu kuku. Pil kita. Kuku Bima. Kae minuman kok ya ora pil kok ya. Hah? Kae minuman ora pil kae. Oh, minuman. Minuman. Lah mau dikeki karo bojoku nyong ngombe sik. Iya. Apa kuku Bima? Kuku Bima. Tak ombe iki katon sak jempole. Ayo ngene iki ta iki. Lah iya. Pakde, akar sinden-sinden iki do guyu apa? Apa? Sampeyan iki wis tuwa ya ta? Heeh. Wis mambu lah kok dirubung laler. Orang ngawur lho. Wong sing dirubung laler kuwi malah umure dawa. Mergo malaikat pencabut nyawa arep jiko mambu. Mundur ora sida, malah sing wangi-wangi iki cepet. Oke, iki wah lu tau terjemahan mati. Andhe. Maksud e iki mambu rong adus ngono kae lho kan. Biasanya gue ngadu ke kan ditemploki laler ngoneng. Aku ki mau ngerti yang pasang aku bengi ki kowe ki banyu rongkol tak entek ki dewi. Lah ngopo? Loh, ngono aku ki banyu lak suple Mas. Nggih. Loh piyayi kan mandi banyune tuku. Lah jenengan yo tuku Mas. Tuku lho wong kene ki piyayi kok. Gagalan mampu. Padake ecek-ecek. Iya ya. Adus mergo ya pame mati. Wong jenenge nek sak ana-anane dirubung laler ya tetep kudu gelem. Iya no. Mergo anane goraku ya. Aja cengeng-cengeng iki golek duit lho iki. Golek duit kok cengeng-cengeng. Iya. Lah jane golek duit ta dhewe iki yang lawak lho diguyu kok. Ya dilanjut. Orang ya. Aja mbok tokno. Lho, mojot jarike mojot. Ngelet-ngelet. Oh.
Jer. Ayo Pak De. Kan nggih. Iya. Oke. Wah, wis buka sik jari. Ndak. Ayo, Dek. Bye.
matur sembah nuwun Mas Yusuf. Suarane ya mahuk. Iya. Iya, Mak. Iya. Yeah.